Laso jumangklung seru imbal-imbalan laso jumangklung mangunyo mangungkung mandang ngabagi sajroning pagesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok gung langsung jumangklung seru imbal-imbalan langsung jumangklung mangunyo mangungkung mandang ngabagi sajroning pagesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok ayo alah alah kopi saneh yo ayo oke pecah pecah loro Ayo Pak. Dadi yo. Iki ono piye ora? Siji le. Ayo kene iki wonten dalokes banget. Apa iki? Apane juga? Oh, Diraira. Pra. Wah. Jane Rai. malah apa ngene iku nek ketok asliku ndak malah Ayo rai bokong tok ya. Pak gawe beruk nyuk. Aku sumpah aku bunek lho. Bunek ki ngopo? Sik. Wis ora? Wis. Oh wis. Hah. Nggih. Ya dening kene ya ngaturke salam. Ayo kowe kuwi kok sik enom. Ya. Aku. Ayo apa Oh, ya. mbok demu. Saiki. Anu bar bodomu nyuk. Wah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'dul. Goblok e. Kok goblok-gobloke? Kok terus tok jujuk ki. Lah mbiyen pas pas sekolah ra mangkat. Aku wis sekolah bayar pijet. Nggih. Ora ketok nang kamera, esuk nanggap dhewe. Heeh. Iki sumpah iki ora ono payung ta, Lek. Payunge gek nggo maesoki lak ya ono nganu to. Aku iki nek kudanan karo mamah sok seneni. Lah ngopo? Nek kudanan ngene iki nek karo mamah sok seneni ku ndak anu masuk barat. Nah, kowe mamah sing endi? Lho nek aku iki lak ya ming siji. Siji ning pirang-pirang. Siji ning Gamping. Siji ning Gamping. Siji ning Condong Catur. Siji ning Sarkem. Wah. Hawi Maya. Ora le maya karang le supit kebeneran kok. Oke. Iki Dewi iki tekan kene iki arep ngopo? Ayo gulung-gulung lho. Ayo kayak gulung-gulung kok. Gak aku ya bunek kok. Iki Iki ya bunek e. apa?
Lah yo wingi yo tekan kene iki dinganu. Le selora tanggal loro ngono iki. Nek aku mono selo. Halo. Ah, wis. Dasare ngibur masyarakat Temuwuh kene, Mas. Wah, desane ngendi? Temuwuh. Temuwuh. Temuwuh iki artine apa, Mas? Ayo Temuwuh. T. T genah tulisan ngono. Oh, iki huruf ora tulisan kok. Ayo nek ditulis T. T. Ayo wis T ngono. Ayo wis terima kasih. Oh, terima kasih. Yo bisa yo. Urung dine apa-apa? Ayo wis terima kasih to. Apa sambatan yo? Oh. Iki ngopo meneh, hei? Oh, hei. Hei. Pawange udan. Wah, pawange udan. Isih grimes ora udan-udan kok iki. Wah, nek iki dipawangi ku maune gremes dadi deres. Anu lek wir. Wir yo. Pripun? Sik. Heh? Salaman sik suwe Ratu Mon. Wah, kowe bar mangan apa tadi ambune batang tok. Waduh ora ngomong. Yo. Oh, ngombe. Ayo engko gampang. Oke, Cap. Wah, cape mete. Cape mete. Wah. Oh lho. Tulisane wis ngene lho. Iki ngombe. Ngombe apa iki? Ngombe susu. Wah. Ah, nganti kaya ono sik Susune iki gelem. lho, ya. Nek ora apa-apa kan biyen nom-nomane yo gagah lho. Gagah. Kowe nek nyontok kae aja tok pandang tuane. Kowe nom gagah kaya ngene. Tuamu iso ngono kae lho. Ora sudi. Oh, kowe ora nganti tuwa ya. Aling. Oh ya Mas, iki adene acara ning kene iki Ah, mumpung anu, tasyukuran. syukuran. Tasyukuran supitan Mas Nanda karo Mbak Vina. Supitan dasmu. Woi, supitan lho kabare. Ini dene ngono apa ngono? Acarane apa ngono? Goblok. Supitan. Supane sapa? Blokmu nemen. Ah wingi ngono kuwi ana ngomong iki. Iki ora supitan. Supitan apa? Ora supitan. Kok ngeyel jajal WA-ne HP ku ndi yo? Oh, kowe HP ora gablek kok. Iki ora supitan ya, Le. Apa Mas? Akikoh. Akikoh iki padha wae tasyukuran to. Iya. Ya iya. Ora iki anu Mas, tasyukuran daupe sang pinanganten. Oh gawe samping nganten. Heeh, sing dadi manten kuwi Mas Kolik. sapa? Kolik udu. Dapurmu ora nyumbang e wong. Ah penting Madiang. Mas sapa wi? Nah. Naryo. Naryo gudulmu. Ayo do nyebut nah. Naryo ki bang plecet yo. Ayo kowe maiso bar digrebek kuwi to, ditekani kuwi to. Aku nek utang gone Naryo ning tak gembleng iki. Mas Nanda. Mas Nanda karo bojone sapa? Nandi. Mbak Nanda. Pot mosok padha jenenge. Ya ora cek jenenge bojone Mas Nanda itu udange Bu Nanda to Pan. Ya tetep nom-nom ki awale tetep ana jenenge dhewe. Mas Nanda ro Tukiem ro Tumirah ngono ya sapa ngono lho. Ketuan. Apike Tugiono. Kuwi jeneng lanang. Lah sapa ngerti nek kaya sodomi seleraku. Oh Indomie ya. Oh kayak Indomie. Heeh. Tak kira nek sodomi. Iki tas syukuran. Mengenai pinganan. Pinanganten. Nah, pinanganten Mas Nanda karo Mbak Vina. Mbak Vina. Heeh. Dongake wis sing luwes tuwa. Ning ya mbuh nek dilit neh. Aku ora kemrungsung kok, Mas. Hah? Lah kan iso. Tampil kae ora mesti sing tuwa sik sing tiba. Sing enom ya tiba sik. Ayo kok padake kampil. Mbok menawa kowe bar Ora kuwi yo menungso. ki ngaturke panuwun wong emone ndi? Nyuk. Nyuk. Kene lah yo gone lah yo pindah-pindah jembare semene ademe ning kene terus ki. Nek pindah ki yo ngabari kancane. Ya engko tak Sherlock. Ki ngaturke dedonga Mas. Amin. Urung. Kanggo Mas apa? Nyuk. Hei. Iku iki minggat. Wah kok kaya siluman to we. Cat katon cat ora malah kok demit man. Lah iki didiane demit ya. Iki Mas Nanda karo Mbak Vina. Vina. Muga-muga dadi keluarga sing sakinah. Amin. Warahmah. Tullahi wa barakatuh. Al-Fatihah. Iki ora tahlilan. Lah aku manut cangkemmu kok. Kowe nek gak donga apik-apik kok malah. Oh iya mugi ya sang pinganten dipun ingkang keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Iso kaken-kaken inen-inen. Amin. Cepet lek diparingi momongan. Amin. Kok kaken-kaken inen-inen ini biyute iki melu ora? Ya maksudnya nganti sesuk tekane tuwa hanya maut yang bisa memisahkan. Oh, kok cerdas men dengarin bengi. Aku anggere sambatan apik, Mas. Wah, kang sambatan apik. Nah, Iki sambatan lho. Lho. Lho.
dhewe lek gawe apa kalangane gek ing sore kok. Wah, ayo ora ono tarupe bareng Ning iki. aku gumun lho. Piye? Jadilan-jadilan kono iki do tanggapan. Wah, Kencana anom iki saka awal tekan aku kok ming sambatan. tan weh iya. Saiki apa meneh iki jadilan akeh banget iki ning Ah. daerah Jogja utawa Sleman barang. Sleman. Kuwi jenenge do disingkat-singkat kok ora? Heeh. Kae. Apa jenenge Ono ana TM. TM, Turangga Muda. Turangga Muda. Heeh. Terus PA. Apa? PA iki apa? Panjianom. Ana sing ngerti ra? Panjianom, wae mesti do delok karo sing fan-fane iki. Heeh ta, Panjianom. Heeh. Ana PBB. Apa kuwi? Persatuan Baris Berbaris. Kuwi ora kuwi ora partai bulan bintang. Ora Partai Bulan Bintang. Kuwi ana lho jenenge. Kuwi nek daerah Sleman bar kono kae. Tempel kae. Putra Barong Budaya kuwi. Putra Barong Budaya. Heeh, nek donya karo PBB lah ya Persatuan Baris Berbaris. Ah saiki iki lho. Kan Singkatane apa iki? KA. Lah KA iki apa iki? kencana anom ning Ngawur. apa? Kereta api. Oh ayo KA lho, KA, kereta api. Nek ning stasiun-stasiune ya ono KAI, kereta api install. Oh, install wae Indonesia kae. Iso diganti wae kok ya. Indonesia. Oh, apa? Ganti apa? KNOA. Kenoa. Kecoa. Kacok. Iki anu KA iki jeneng Kencana Anom. Mbah, ya iki bengi iki do mrisani, do mengapresiasi jatilan Kencana Anom. Yo tepuk tangan sih buat Kencana Anom. Ah kok men sithik. Andelok dene me do golek hiburan. Iki do ngopo iki? Iki ana apa iki? Kowe iki mbok ora kentir-kentir to? Ora kentir iki. Sing inti iki. Oh sing inti. Ade ra inti. Awake dhewe iki lak ming partai tambahan. Wah, partai taman. Ayo bali wae. Nggo sik ngesake SPJ. Yo wis yo nggo Kencana Anom iki muga-muga diparingi laris. Ngesake SPJ. Muga Kencana Anom yo diparingi laris. Amin. Wah, Diparingi. tanggapane adoh-adoh Mas. Aduh. Aduh iki tangan ngendi wae kuwi? Adoh-adoh le nyorek Mas. Berarti patang sasi ning kene. 5 wulan meneh ning kene. Wah yo Kencana awak. Adoh-adoh. Le aduh. Ha iki do foto sik. Iki kerukunane. Kerukunane jo kebersamaane, gotong royonge ya Mas. Oh sik. Iki bae nek babak iki si Suprek iki ana to Supri. Suprek, heeh. Juragane degan iki kok ora ana iki pomeh sambatan terus ora gelem joget ya. Seripau ya? Suprek kuwi lho. Suprek, Supri. Oh to iki. Moki aku wis ketemu ning mburi iki. Moki nganggo klambi putih ngono. Wah, ning lak dumori to. Opo? Wes. Aku mek kaos putih ora kaya putih. Kowe mung muni kain Nek kaos iki lak yo men tekan kene. Nek kok mori lak saka dhuwur tekan kene to. Apa menawar dadi resi barang wis ubel-ubelan. Heeh. Sik iki do ning kene sik. Iki do ning kene sik. Ade maju. Kiki 1 2 3 4 5. Iki do melu. Ayo Kancane ning kono wedok ning kene melu latihan ora iki? rombane kono kaya. Rombane kono. Berarti ade pisah iki. Bisa. Yo wis aku wis ra kanca karo kowe saiki. Ora kanca Aku yo ora mutung aku. paten. Hah? Padake. Kok nek Bali dhewe ya? Hah? Nek Bali dhewe-dhewe. Oh, dhewe-dhewe banmu tak gawa siji. Yo, cek mingkanane yo. Lah, Mongdil Kencana Anom. Dados. Yuan kacang Ramono Kusmo Kakokro Kumbiwan keteperi Suarane teko umuro Walau makring ing kurangga Bande dari pun
sauran mangungkung rajana mangkating pran gambira tyasing pran jure Jawa
jiwat solae kang dadya sangsame duh Raden sang abagus mugi keparepa binara wis mokula amete sekar melati karo amri wangi ngagem ojut dosa sompe tansah lati luhur kancana cahya pindha ratri tindake sang pati mandhap saking gunung angan tirepat puno kawan catur kang anem dimonat perak ewot darat leger metek pro indah sarane ancaman angawe kuciwat solae kang dadya sangsame duh Raden sang abagus mugi keparenga binara wis mokula amete sekar melati karo madhep ngidul amre wangi ngagem ojut dosa sompe tansah lari luhur kancana cahya pindha ratri kono arum cahyane kangen wong cundha kembang menur kalung sekar melati berkas tanpa pinulas pindho gelek kencana tembene kang hamulat temah lara asmara Gondo aroma cahyane joget kaya wong limbo Mbah Kasrong. Ayo diperangke yo jagone sing endi? Ah dipiceti Mas. Mbah Kasrong Mas. Yo dala dala. Ora galak-galak.
klapa jawata ing ngarca padha salugune wong wanita dasar nyata kula sampun jajah raja ing ngayodya Surakarta witing klapa jawata ing ngarca padha salugune rawatita dasar nyata kula sampun jajah raja ing ngayodya Surakarta matur nuwun Mas Agit ho aha ayo ayo Yo. Yoi. Yo yo yo. ayo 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 Heha. Heha. Aturaken segerawu panjenengan Bapak Andrew menika Bapak Lurah matur nuwun Pak Lurah awit rawuhipun
Alon-alon. Ayo Mbak Gasrah iki beda. Kowe kon perang malah kaya wong badminton kowe. Ayo. Dadi wae yo. Yo. Weh.
Mbok ora gat-gat tipis kowe iki. Aja. Pilihanku mripat. Sebentar. Sing muni ayo mundi to, Mas? Ngapa? Sing muni ayo mundi? Ya, Bret. Pripun Dek Sembret? Oh, sinten? Pundi? Ngapa kok ngalih kae? Ngalih nek Ramaja Kok ngalih. rawani? Ngalih. Ku ndak horor nanti. Mas Bekes. Kok ora semaur iki wonge ilang apa ya apa mati wisan? Oh, kok ngono banget to nek ro aku ki wis ora apa-apa. Duwe kakang ya modele kok ngono kuwi ya an. Oh. Terus ya Mas. Terus. Pilihanku lipat biru pamrih bresules ya ing yen takon isi hatiku besuke besadono ali nyenengke tenan bengi iki. Alah. Nggih, menika setunggaling lagon ali-ali sampun kapiyarsa dumateng panjenengan sedaya. Atur panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng kanca-kanca Wira Pradangga. Terima kasih sekali untuk malam hari ini. Nggih, monggo lho iki mono sembretmu maneh ndi? Oh, pergi. Malah pergi lho kok. Jangan pergi sayang. Sini Mas, mriki, awi mriki. Goleki sapa? Oke, goleki. Weh, iki nek kowe do ning jaba kabeh sing jathil sapa cah? Mosok ya Ramaja karo Mas Jakub kon dadi kowe iki ra ngawur doan. Sing didelok iki jathilane majalan madha metu saka kalangan kan delok apa terusan. Mosok delok pertandingan bola voli, ayo. Ya Mas Bre.
Nafis di Nafis. Bagasra metu. Nggih, sungguh lagu ingkang salah jengipun. Jebul kalian swasta diperbolehkan monggo untuk malam hari ini. Wah, janis elok tenan iki. Yoga audio sound system elok tenan. Nyenengake. Monggo, langsung aja. Ya. Bel raket mau lho mbret iki. Oke, sikat. Kaya dhewe kutha Kediri isi tak simpen ning ati janjimu nalika ning sekar raji sembari samudra pangatur ragu rasane ati kaya diri isi tak simpen ning ati janjimu nalika ning sekar raji Marah nafsu nek
karo Gustiku ya Dewan jagat mata hatimu jembare samudra pangapuraku Jembare samudra pangapuraku Ayo Bre Ngilmu iku kanthi laku Setya putya pangagesing tur angkara Hai ada tapi nanti kono sing ora apa ya Katut kaca edan Katut kaca edan omahe amplek-amplekan Kidul-kidul gunung Kidul-kidul gunung ana lintang bar umbaran pupus-pupus manggis pupus secak manis jagut ketok ngatis sayange gur pinter nangis Katut kaca edan Katut kaca edan omahe amplek-amplekan Kidul-kidul kono Kidul-kidul kono ana lintang bar umbaran
Selamat berjuang
rambut